Nggir. Ngantos sumang kulo nanggir kulo karang tu datang rawi pun nanggir bisa geli. Persasat kadit ini ngantos sisil ming palawo gabus ku mambanging silo kresno keparang kulo cemadung dawu. Ingin boing kendali soto. Bisa geli kadangku. Yayi bisa geli cabagus piye kabar kawusanane. Wisang geni piye kabar kawusanane pun kakang ing jangkar bumi nyadung dawu. Kakang garuk kanca kakang Antarjo. Ana dawuh ngopo? Ana apa wisang geni? Siwa Mayangkara wonten dawuh nggih. Jebul pinanggihipun tiyang Ngastina menika mboten saged dipun ndhakaken. Tiyang Ngastina menika mboten saged dipun rembak kanthi sarana aris. Liripun panjenengan paring dawuh mekaten sabab wong Ngastina wis ora gelem sarta ora iso nampa dirembuk dijak rembukan apik-apik. Panjenengan paring pangandika mekaten negara Ngastina tak jaluk ora entuk wanoman. Lho. Mboten pikantuk ora. Malah iki mau Ngastina ngurung jago wiring kuning jenenge Prabu Manik-Maninten. Prabu Manik-Maninten ayun-ayunan karo Wisanggeni tantang-tantangan. Mula Wisanggeni mau terus tak tarik tak jak bali ning pakuwon dhisik ingkang wigati masrahke perkara iki marang para putra Pandhawa. Lho, Ngastina wonten jago wiring kuning. Iya, Wanoman. Wila menawi ngaten sampun dipun dadaki anggenipun badhe ngekai negari Ngastina. Pancen kepara nyata mengkono. Mula kang saka kuwi ora san dadak wedi kangelan. Ditata barisaning para putra Pandhawa napakake kridaning mungsuh. Iye, ngestaken dawuh. Sampun ngantos sinten-sinten menika dados cucuke ngajurit ingkang wonten Kendhali Sodo ingkang badhe dados cucuke ngajurit. Iya, Wanoman dak pasrahke marang kowe. Nang aku njaluk tulung ya wa. Menapa nggih? Mengko yen sing maju Prabu Manik-Maninten aja ana ingkang napaki kridaning Prabu Manik-Maninten. Ning aku ingkang bakal nerenggalangi kridaning Nalendra ing awal langit. Oh nggih, ngestaken dawuh. Kakang Garukaca tak weling ya, Kakang. Ya, Dimas aku mengkari manut. Yang sing maju Prabu Manik-Maninten aku sing bakal ndadaki kridaning Nalendra jagoning para Kurawa. Ya, Dimas aku mengkari manut. Wis padha mangkat to. Padha tata-tata samapta ing gati sawijining diri ngepuk perang negara Ngastina. Yo. Yayi Wisanggeni aku ing bakal budal dina iki. Yo, Wisanggeni. Kowe ora usah melu-melu ngasuh awakmu ringkih men wong tuamu kakang-kakangmu iki sing bakal ngrampung iki karya. Thank you.
wur-wur-wurahan tengarane ngacurit kang maguru kongso tetekaya putulawar pandriting turangga esti rekata ningkang tuwaja lelayu sepi Setyaki dasar Purnyoto. Wah bener ucapi para priyagung bisa gini delangap-delangap ucapi wani bakal nyuwun negara Ngastina sakupane jebul ming ora ijen nanging dipandhegani karo gerangan-gerangane dasar Purnyoto. Kowe minangka dadi cucuke ngajurit wong Ngastina Aswatama yen ngono kowe dipercaya dadi piandeling wong Ngastina hayo neng kene ketemu harus Setyaki kowe apa aku sing tekaning pati pancen wis darbi niat para putra Pandhawa Nedya ngenceng Bratayuda sesuk ngenteni apa saiki ngenteni apa saya kuncara asmaning para lancur-lancur Pandhawa yen ento ngisas angkara murka ingkang sinandhang dening para sata Kurawa aja delangap-delangap ucapmu parat apa wong bener dhewe wong apik dhewe iki para Pandhawa kowe ane nyebut ento Kurawa kuwi panjalmaning angkara murka Setyaki ora parat ndi wisanggeni bisa ketemu karo Angger Wisanggeni watune iso nyempal pundhaing Setyaki. Wah. Yen ngono pancen wis diadangi dadi asing pasulayan pancen wis dikarepake. Ora minggat sing arep aku tak tebak dadamu. Kene marganing patimu Singalena Prating Lalis Bambang Swatama. Bye.
barang melu. Rasaku kan bebangal ayo. Iso nyernakke Anoman kelakon Bondo Raden Wisanggeni. Wah iblis lanat. Tinjung akhirat nyawamu eh. Oh. Oh. Durmagati betul ngobor ini gelut kowe tadi betenge Kurawa ceco negara Ngastina dijaluk kalau Wisanggeni Wisanggeni ora melek melipate nek negara Ngastina dijaluk kalau Wisanggeni kula wadom apa nek ndi kuwi nganggo pikiran le omong kula kados sak penake dhewe kalto marmo aja to mocul tayu wis kalah iki Raden Arya Minajingga tinggal maju ngelampungi kalau anak-anak lo di apa? Si seneng mangan sego ije si seneng ngombe wedang lagi ije mulai piye kowe mungsuh aku ora bakal iso gondros piro ayo tanding karo aku piye piye tanding karo aku piye Matno Sastra jendelamu watekna Jaya kaya jenmu tumpang suh gunmu matek aji jauh kajian tiban tangannya dulmo gati lemuk nyawamu dijajal kosok bali nih ojo sisip gunmu matek aji jopo montro tiban tangannya onto sino pisan ora pecah dadi papat dasmu meguru karo we tenane lu iki tenan ora golo aik ngapuci das ngapuci kowe ngarep ngedonke atiku kowe. Cing dadi nyatane. Yo ngantemu pecah jajamu kowe. Kowe dian. Gak popo ora. Mburi yo ngantemu mate kowe. Mo dial. Woro. Nek ora tak kelasi ngene iki. Put. Mulu kok ora ndono. Wong aku ora popo kok. Baji abot tenan iki mung suwe nglekoco iki digdaya tenan kowe anak welku dolo ora iso rasa dadak ngalem mungsu ning awakmu dhewe dandan ana oke wilang bebarang kalah karo kowe nek nganti dulmo gati kalah nek negara Ngastina diplecani kawula cah negara Ngastina semene akeh wilang bebarang aulong tekaning pati piye aulong tekaning pati kelakon penjangkamu
gosek biasane urute iki Kartomarma Satama kok kowe tiba nomor 1 asem lekoso man lekoso piye lekane ajeng maju pelang paling ora sing kula ancam niku kepethuk cencaki padha cilike ning jebul ulah ketemu karo cencaki ketemu karo anta cena wah wis galine man heeh anta cena kula tantang menemawon nyodo-do enti jodo kula antem bles aku ya krungu saka kene nggih bareng niku terus sira kula dipepetke lemah nggih dantem banter banget jil kontal kula man karo anta cena dudu karo sapa? Tangane kaya menungso, Mas. Oh. Bentuke ora ngenten iki, ning nyekethem nganggo suljan ilang. Nyebutke jenenge wani ora? Mboten wani, Mas. Kok ora wani? Lah nek kula lah dilakokke ning jelo kotak nganti bosok modal kula. Oh, lah terus pun mboten sah digagas. Niki wonge. Oh. Nganggo tangan kuwi, Mas, mlipat kula teng blawul, Mas. Ayo ngasuh. Kunang-kunangan ngasuh-ngasuh ting kelepiun kepiur kepiun lai comuni elok man iya wis mati kuloman mundur mati kuloman mundur ora ana sing monggo bulia babar pisan sapa sing arep maju man Citraksi. Nggih, Man. Arep maju po? Kuku kula masuk angin. Oh. Ayo dienggo golek keringet mbok menawa iso menang. Mungsu anak-anak Pandhawa. Anak Pandhawa cacahe pinten? Okeh banget sing nang kene sing ketok Sencaki, Gatotkaca, Antarja, Antasena, ana anomane barang. Waduh. Ampuh kabeh. Sesencaki ana? Ana. Gagah Gatotkaca? Ana. Antarja? Ana. Antasena? Ana. Tambah Anoman. Edian. Nenek ngono mang sekecake man. Kula tak ndelik. Munggo gawa watu tak buandem watu. Ora sembodo karo le malang kerek kok ming arep ndelik. Dul, dul. Wonten dawuh. Rene le. Nggih. Halo abu, halo abu, halo. Kosek, kosek le sorak-sorak ki kosek. Wong durung karuan menang kok wis sorak-sorak. Mung suwe apa? Sencaki. Wah, arep cilik Sencaki niku ampuh. Liyane Sencaki candak gawe memet awake, Mas. Ana Gatotkaca. Wah, Gatotkaca niku ya digoyo. Liyane Sencakli Gatotkaca sapa sing keto ajare? Antarja. Wah, telu niku kula ora wani. Liyane Gatotkaca Antarja Sedyaki. Antasena. Wah, niku saya ampuh. Lha nanten sing arep tok karep kowe sapa? Nenten sing wedok, Man. Oh, cah edan ya ora. Aku ki arep tuwa ya gliyak-gliyak kan. Sapenake dhewe karo mangkat. Nggih. Bayi, bayi wingi sore wani karo wong gerang. Bapakmu gila karo. Candak saut sabetke berbatang surur kandamu. Wis gek menyang. Koming haeh-haeh. Nggih. Oh. Alu apa alu se nganggo gamelan mboten sah diwas nganggo gamelan kalah ra isin ngenten iki kalah ora isin alu apa alu ya wis sak karepmu dur paton gelem perang aku wis seneng aku susah nek kowe ora gelem perang susah ayo delok-delok man delok-delok suasanane oh wajah ora. Woho. Mudar. Oh, perang iki ngene iki rasah takon-takonan.
genah iki sencaki genah mungso. Oh dah. Nah, sirku iki ya ngono kuwi. Perang rasa nggo gamelan sing penting ngrampungi karya. Lah nggih tiwas nganggo jolola, jolali, jolola, jolali. Malah lah malah ciroko. Padhake ora. Wis. Diatut kanca ya anak Werkudara. Bapakmu wis gila karo aku kok. Kok malah mung bayi kowe le. Modal. Riki man, delok tandange Dursasana. Udus kontor so genah kowe arep ngapusi pakdemu kowe mat kop dasmu cah ampuh wadake sapa ngetok ajar wis rampung kabeh mau-mau sing temandang aku rasa gedhabikan rampung kabeh ora bakal wedi. Iki munyuke iki ngopo iki? Hopa, oi. Oh. Biar puntal. Ayo, arep ngopo? Waru. Kau bang apa we? Piye? Ayo mbok. Kae ora paham. Waduh. Gosek. Woi, ora to ora ngerti apa-apa kok mak teblek ora. Kangri kecandak banteng mutar. Tengono canda anggo ngoni-ngon tenan kowe. Anggo godolanan sak penake dhewe. Yo. Aku kok iso melu-melu to awakku iki? Aku kok kaya kesetrum lho. Wes. Padake gubuk asmara. Lho, ta. Iso melu-melu. Mati wis. Tak telateni wae. Munyoke anggar telaten kok. Beres, ayo pertama lagi giras ini lagi. Nais kecekel, Klateni. Samane wong tuwa ana bocah. Ana wong dihapusi kethek kok malah melu joget. Ha kowe iki sing wong sing cah cilik iki kowe munyuke wis minggat mau-mau kok isih ngono. Tak kira iki nek latihan pitulasan. Pitulasan jengkulmu mlocot. Ngrekasake wong tuwa. Ngati-ati, Dur. Nggih.
Memang munyuk pokoknya kalau telaten nanti sangku kacang munyuk sebari kacang, mangan kacang keprok dia sih mudah. Iya kaya tak tutil ya ngerilu iya lunyu temen tuh Sopo? Aku wo. Oh, ngerti hoong. Wah, anggere cilik ora paham aku. Wah, gah. Kok gah piye to, Kang? Eh, ngowo. Pak Dianoman kesel, mungsuhi aku. Moh. Kowe wong nekat kok nekat piye to? Yo, lho yo. Nek karo Pak Dianoman kae kewajane nek wis muni nesu ngono kae angel dicandak. Nek aku gampang dicandak. Yo, lho yo. Kowe apa sik? Kowe apa aku sik sing ngantem? Manut. Apa adake Pak Dimu? Yo, Derek. Aku sih, manut, pokoknya sih, manut, nek coro anu ontosino nek geluti rasaku kian pola sidik, neng temonjo iya aku ya, sidik, neng warak oh. Nyong, antemu sih loh nek mutar aku malah matur nuwun karo sampeyan ya wis patiku disengkake karo padiku no, sampurnake karo padiku, nyo pecah siramu, nganti pecah, aku meguru karo kowe selawe taun, nyo ayo hei, ayo semela rasa gak ada omong ngono, gak beres ngono loh iya, mati weh, nyok what? Ayo, kon ngantem kok uwes uwes toh, uwes wah, gak ngerti lah hei, gentenan wah, gentenan lagi, gentenan ini jago kok mau gentenan podo-podo sinopati kok, gentenan aduh, mati ya waduh eh, toto-toto ya pak sih ini baru tak ngantong sirah sapi so pecah wah, canggung mulai pecah tenan orang ini ngomong kok wah, ya sapi lo aku gitu aku pikiran pati wadahnya sapi ya merah ya rame nih rame lagi, rame aku diantem rapopo, kowe diantem ya rapopo jandol, jandol hahaha nyoyo gini ini loh, perangi sakarku yang ini lagi rasa kukian bertingsing, rasa kukian gedabikan sing dadi mantep be rame yo ben, tekan jam loro mbok ben, ayo nyo wah, toto oke waduh ngapa kok ngeloyori ora ngeloyori apa awang ngadeki apa kadang kalau sok gede geling sikile barang kok blas rang ngeloyori nyawa seneng aku nek untuk mungsu ini seneng tenan aku kok saya liri ora wae orang drame ramuni kok nyok ini gede yo hihi hati-hati ya wah wey oh ahmen wah kaya ay sabar meripati kok abang hei nyosik kok sih buyer ya aku lagi ini buyer, rapopo nih rauh aku ini lalu tak gombengok mari kok woi ya wah ntindas mulai gigi kok loro, loro si jiwa ini loh woi ya is meripatku wis susu aku wis plengceng kali ya eh yes yo toto
Hati-hati, Zo. Lampung. Iya, Dul. Ora sembodole. Ha, ho, ha, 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 he. Kok gelisah. Waduh. Wah, ya. Ora apa-apa ngletak dheloki nggo ngaso. Oh, gentenan. Matane. Wah. Lho kok elek? Ah iya. Wah, kula kintene Antasena. Nggih nyuwun ngapura. Wis kebacut ngantem sirah. Ora apa-apa, Mpun. Lho kok wis piye, Mpun? Mun perang kok. Mun bali mawon ojo-ojo. Wah, cakai ketara. Mumet tenan cakai. Lho iki dalane ngendi iki kok? Wah, kok saya ciut lho kok tulisane toilet. Wah, keblaso aku. Wah, nek ora tak tuntun ora tekan ngomah cakai. Wonten dawuh panjenengan, panjenengan sampun majeng. Menawi panjenengan majeng wonten ing pabaratan kula tingali saking mriki. Satriya anak-anak Pandhawa menika sekti kalintang jayaning perang. Kula kinten panjenengan anak Prabu mboten saged ngirnakaken dhateng putra-putra Pandhawa. Samangke badhe kula dawahi daya kemanten. Badhe kula dawahi daya kekuatan saking Kang Bapa Begawan Kumbara Resi. Bocah-bocah menika tertentu badhe kaningaya awit kenging pangaribawanipun ingkang Bapa nggir. Lajeng pangaribawa menapa, Bapa? Menika badhe kula sedha sedayanipun kanthi daya kekuatan kula. Rasatriya-satriya ingkang mbelani dhateng Angger Wisanggeni menika badhe kula sedha salin wujud saking menungsa sadados wujuding resa. Inggih kula semanggaken, Bapa Penemban. Pandhita tuwa sapa? Tepungake aku Begawan Kumbara Resi. Aku wong tuaning Prabu Manik Maninten srayaning wong Ngastina. Kowe sapa? Raden Setyaki. Raden Setyaki dasar Purunyata. Ayo mundur apa ora? Ora bakal mundur. Nadyan tekaning pati ora bakal aku mundur sejangkau. Oh, damu dadi reca awakmu. Mati kowe. Ayo amuk lekane. Dikdaya kowe ampuh kuwi jaman nalika Ramayana. Ning iki wis salin jagat. Iki jagating Mahabharata ora bakal menang karo aku. Ayo ungalno dadamu, damu dadi reca kowe anem.
jane piye ni? Kowe iki lahir batin ora le duwe niat. Lahir batin Kang Gose. Nek lahir batin kok aku malah tok tandet nggonku mlayu arep bilani karo kadang-kadangku. Kakang Antasena. Piye? Kowe ra tau diweling karo piyai sepuh to? Satriyamu aja nggunakake netra waloka, ning netra batin ya digunakake. Tegese nek kowe nganti maju mengko kowe didamu karo pendhita kae, awakmu dadi reca kaya dulur-dulurku kabeh kae. Terus aku tak takon karo kowe kancaku sapa coba? Kancaku sapa? Ora ana to. Terus aku kudu ngrampungi lelakon iki dhewe. Ngono apa piye? Lah mesine dhewe wong iki karepanmu. Lho, ya kekarepanku ning nek aku ora iso rumagang dhewe wong urip nang Lampadang kuwi ora bisa temandang dhewe. Kudu ana sanak kadang mitra kawruh lan tangga teparo. Ingkang dijaluki ego lawan partikel. Lah iya, lah iya. Lah terus kowe aja maju. Nek maju kowe dadi reca. Terus aku njaluk tunggunen reca-reca sing padha dadi wujuding watu kae saka Kakang Garkaca, Kakang Antarja, Mak Cilik Setyaki karo si Wanoman. Terus aku tak lunga. Lah, iki jenenge kowe ora tanggung jawab. Lho, kok ora tanggung jawab? Wong kancane do dadi reca kok kowe malah lunga kowe arep ndi kowe? Tak totoki ndasmu lho kowe. Kok sik to aja nesu sik. Aku lunga kowe arep gugat ning kayangan. Gugat ning kayangan. Iya. Sebabe? Lho, niatku iki ra apik to. Niatku iki apik mongko aku pengen mulyakake pepundhenku Pandhawa, aku pengen munjung marang para Pandhawa wujude negara Ngastina. Ning lah kok Ngastina ana jago ingkang ampuhe kaya ngono kae. Aku gelem bali ning jagat yen dewa paring kanugrahan kelawan aku wujuding pusaka kanggo mateni pendhita sing jeneng Kumbara Resi karo ratu sing aran Manik-Maninten. Kowe arep suwan sapa? Kowe ora sangerti sing baku kowe tunggu reca-reca kae. Ya manut. Suwe ora ni. Ora suwe mengko dolan kok bali rene Kakang. Ya sing ati-ati ya ni. Bapak Ban. Wonten dawuh menapa nggih anak Prabu Manik-Maninten? Sedaya rencangipun wisanggeni sampun saen wujud dados reca. Inggih. Namung emanipun wisanggeni saged oncat saking pabaratan. Lah lajeng kersa paduka anak Prabu kados pundi? Kula mboten trima. Kula ora nrimake. Ing atase kula menika Nalendra ingkang dipun sembah dening Nalendra Ngastina. Lah kok rasane kula kuwi kaya di kilane karo Wisanggeni. Wisanggeni mantun nantang kan Prabu Manik-Maninten wonten dhateng negari Ngastina. Wirang bebarang kemarang maduka anak Prabu dipunoyak. Ngantos dumugi laklaning naga sampun ngantos kendel menawi dereng saged nugel janganipun Wisanggeni. Monggo kula derekaken nggih. Reca iki malah bapakku ning alas ya digawe wujud reca. Bapak, ayo tak grayang godo inten.
walu yo nirmo lo temah jati, jati temah mulyo. Ayo, bali kaya mingi uni Bapak Janaka. Pak Prang Gede Broto Yudo ojo nganti siro anakku lanang nerak pacak nerak jangku drating diwo mundak nompo melaing jawoto mesakni wong tuamu iya bopo janoko ngestu podo iya beng aku mengu pengen mateni jago ni ngestino. Dawa tumpes kelor nang Broto Yudo. Wih. Lah terus, aku wis diwaringi pusaka. Arane gada inten manjing ana ing awakku. Ni, gada inten dijajal ben do mari kuwi dadi reca watu. Aja diteruske nggone bakal njaluk negara Ngastina. Mergo yen tok kan pancen mengkono lan awake dhewe bakal tetep njaluk negara Ngastina, iki mengko kurang-kurang bejane malah nampa welaking Jawata. Nampa sapu dendaning dewa. Yen tok nganti sing
Sanggeni. Kowe arep ngesas janggane Wis Sanggeni. Kowe durung lakon nugel gune Wis Sanggeni kena daya kemandenku. Ora lebur tumpur tanpa dadi aja duntang Wis Sanggeni kepalat. Kawan kekarpan gitu, ojo nganti kita jabel negoro Ngestina, lamun kita niat jabel tan wurung Ngestina bali marang panguwasaning Pandhawa. Kanthi mengkono sira bakal memirang marang para Jawata ingkang wis gawe kodrat Bratayuda gagar wigar tenan tuk karya. Mula ojo nganti mbok lakoni lan cukup semene pundhatna lakon kita. Yo, Kaki Manik Maya ngestake dae. Baliyo, baliyo marang kasatrianmu. Besok kita bakal duwe pakaryan dhewe kinarya labuh lawan para Pandhawa. Njaluk pamit Kaki Bathara Guru. Kakang Rada, wonten dawuh Yayi Manik Maya. Jagat sampun ketingal padhang, kamurkanipun Wis Sanggeni sampun sagedipun ndhaaken. Monggo Yayi tumuli muruki papan panggenan kinarya nyingitaken busana wangsul dhateng kayiwangan. Monggo Kakang Kanika putra kula dherekaken. Yayi Manik Maya wonten dawuh. Teko peteng dedet limengan guwa Kirata mriki. Monggo nyatanipun kula sampun nyingkitaken busana mawi gendhoga ingkang mawa cahya supados cetha margi ingkang mlebet wonten ing guwa. Aduh. Kuwatir raos sing manah kula Yayi Manik Maya Kakang Kanika putra badhe kula teliti lebet ing guwa lan rumiyin Kakang. Putra Yayi Manik Maya kados pundi sandangan ical busana muspra tanpa tilas gendhoga ugi ical. Aduh Yayi, lajeng menika kados pundi kula kinten wonten ingkang nyidra busana tumuli lenggah wonten ing kayangan Bukulun menika mbebayani. Monggo Kakang Kanika putra dipun jujuk kayangan Suralaya. Monggo Yayi Manik Maya kula dherekaken. Putra berkencang berkencang papapong papapong kali jode sapa sing gawe kali jode nggon dodokmu wong
Kakang Rada menika dados tiwang dipun joget sampun ngantos kebangetan kados mekaten. Lho dolot nyogok rambayan. Panji mila mekaten Kakang Adi Pramesti Batara. Sinten panjenengan? Manikmaya. Manikmaya. Ya Madipati ora meng ngeces. Inggih, wonten Rada. Inggih Kakang Rada. Kasihan Adi Pramesti. Lho, Adi? Adi Pramesti. Wonten menapa Kakang? Menika kok wonten hawa panas. Enging sumundhal wonten ing kayangan Surabaya. Suralaya, Suralaya. Menika saking dayanipun menapa, Adi? Kula piyambak mboten mangertos, Kakang. Monggo. Samenika dipun antu-antu mbok menawi wonten titah pujangkara ingkang minggah wonten ing kayangan. Wae, Raden. Sinten titahipun ing wonten minggah wonten ing kayangan langsung dilebetke wonten ing kulkas. Ya mah dipayok ngantin rada. Ora sembrono gum kuwi dapukan wong ngono kok ku sembrono ora. Adi manik moyo wonten dhewe Kakang. Mangke menawi mboten wonten titah minggah kula lan panjenengan lajeng mlebet wonten ing karang kawidadaren ngene. Inggih. Pijet. Lho. Mboten wonten widadari ingkang kersa mijeti Kakang Rada. Wah lah ulun rudha paripeksa. Wis nekat kaya ngene kok padake. Lidhok ujaring wong daplok. Menika wonten Jawata, Jawata ingkang agem busana ulun lan busananipun Kakang Rada. Kakang Rada, Kakang Rada. Adi Guru, Adi Guru. Menika wonten titah ingkang minggah wonten ing kayangan tiga cacahipun Kathi Abad dan Sukma. Duh. Mugi-mugi. Kakang Rada, punapa Adi Guru? Menika wonten titah. Weh, adalah pedagang ora tata. Lho dolot. Kali codhe sapa sing gawe nangka bosok dikopyok. Metu betone. Sawiye. Kit ulun sejatine malah nyuwun mriksa kita iku sapa? Kita dengkulmu mlacan. Ulun iki Bathara Antarada kok dinekke kita. Kita kuwi kowe. Adi Guru, wonten dawuh Kakang Rada. Titah salah kaprah. Titah klentu munggah wonten ing kayangan. Menika ateges gadahi kelepatan tumraping kayangan. Inggih, Kakang. Dipun lebetaken wonten ing freezer. Lebetaken wonten ing kawah candra di muka. Es bondo ya mati-mati mlajar Kakang Rada mlajar. Udus. Mboten magem busana kadewatan teko mandhap wonten ing Madyapada Kresna.
ulun sayekti ini membo nalindro menggak lawan wisang geni gone bakal jabel negoro ngestino kabeh wis kelakon lan wisang geni wis gelem bali marang kasatrian nanging busono ulun dicidro dening Durat Moko. Loh, sinten yang mantan nyidro busono kadewatan dino samengku podo ngoyak lan panjenengan ulun latus mingga kulo piyambak ulun iya kresna. Wali mudun kok kaya anjlok. Ong Tetyan Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku. Ong Ilaeng. Kresna iki. Inggih pukulun, kula ingkang ngabdipun Kresna ingkang wayah. Oh, lah dalah. Werkudara. Yo, yo Modipati. Kakekku aku ngaturke bekti. Ora usah ngaturke bekti. Wah, kuwi dewa. Dewa iki lek mu nyawang nganggo ngendi to ya? Sawangen kuwi sapa to? Wah, use deloke. Wah, setan. Aja ngawur Werkudara. Kita ngunekke ulun setan jiabut nyawamu lebokke kawah candra dimuka. Lebono. Lebono. Curuk matamu. Wani karo dewa, ora wani ngopo ditenono, kowe anggere wis salin ora wujud dewa tak geceki ndasmu. Apa ora? Ayo salin ora? Diurus. Salin ora? Lho, aku salin apa? Lho, kowe kudune salin wujud Petruk. Waduh. Wong isa-isane nganggo sing akon sapa ta Petruk? Bapak. Bapak akon nganggo wonten nika. Lah sing liyane sapa? Sing dadi Bathara Guru Gareng kula kadane sisan mongke. Iki dadi Bathara Guru Gareng, dadi Bathara Trada Bagong niku angel dhewe Bagong niku. Wis menengko tak rampungane nggih. Ngrak ya ngoyak mrene kok mriki cetha mriki ajeng teng pundi ado gleleng-gleleng kok. Wis kok bosik nggih nggih. Bathara Guru sapa? Gareng. Bathara Trada Bagong. Wah, tendangane kok. Aja, aja jadi tendangane. Ang Ilaheng. Iya Madipati. Iya Madipati, kita menyang endi ya Madipati kok ora kelihatan. Sangat jiwa-jiwa tesang palungguhan ulun. Kresna. Kresna. Wonten dawa apa kula? Lho, kita aja sembrana. Kita semaur kok kaya karo arep ngguyu. Inggih mboten kok mboten gumujeng kula ajengan panjenengan. Iya. Werkudara. Garing. Werkudara, wangsulan ndak gelo. Nuruda kakekku. Bathara Guru kakekku piye? Kapan aku ora biru nenekmu? Wis gek di wedeni. Guru. Apa? Ayo salin. Salin ke piye? Guru kok sikile becik. Loh, apa ketara? Toro wae matamu kira. Matamu. Wah. Iya iya iya. Iya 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 iya. Ya. Ah, wis konangan ora. Sastra mulya. Memayu ayuring bawana babar kamulyaning jati. Wis bubar. Ah wis. Gareng non neradane kok ora ketok. Wo mubeng-mubeng ora karu-karuan. Wah, tak oyake piye? Aja-aja wis ben aja. Wis disekarep-sekarep. Oh, diar ora nabrak cagakane karo kan. Oh, mubeng-mubeng kok sakarepe dhewe. Gingser kaya ngene. Gangsret kok gingser. Iya, gangsret kaya ngono kok.
Kukulun rojo. Ayah! Berkencang, bambang, kali jodoh sapa sing gawe. Kresna. Inggih, Kukulun. Lutulut. Lutulut ibu sinten? Lutulutmu. Bekti kula apa, Kukulun? Ulun tampa akar ya bombong penggali ulun pengajulun tampanana ya Kresna. Broto kakekku. Wreku Dara, Broto Sena, Bima Sena. Ana dak ana apa, Kek? Ngaturke bekti. Ya ulun tampa. Akar ya bombong tias ulun. Pengajulun tampanana ya? Ya. Ana wigati apa? Trodo rawuh mrene. Ming mampir, wis penake. Ulun kondur makayangan. Ulun kondur makayangan wreku Dara. Oh, sambado. Wreku Dara, kita kurang ajar. Kita ngidak dewa. Padha karo kita kurang ajar kelawan para dewa, wreku Dara. Wis. Ono kawan nek dinai wektu entek-entekke wektu. Wah. Aku didak, aku ngayal. Arepmu ora, mudhar ora. Petro, Nun, pukulun katelune kuwi kon tindak mrene. Nggih, ngestang dawuh. Kresna, wonten maring dawuh. Ulun ngaturke panuwun. Kula nyuwunaken pamapunten para panakawan. Iya, Kresna ulun kundur makayangan. Inggih, pukulun sembah kula ing nderek. Niki lenggah dhuwur. Yo. Ah, ngono. Ndara wis anggenipun kondur, Den. Wis po, sampun. Pun boten sida njaluk negari Ngastina merga negari Ngastina iku sesuk wonten kodrate dhewe nggih menika. Ing winastan perang Batavia. Wah itu perang Batavia kok neng wayang ki perang apa tuh nih perang Bratayuda. Wah perang Bratayuda ini mangke wonten piyambak sak sedanipun Kapten The Hawk lah dibingkep lempung sanggupnya ngomong bayra wonten anu apa jadwalipun piyambak. Kodrat kok jak heeh jak kodrat. Iki menika perang ageng Bratayuda. Saniki pun bentrem. Ora Kudara. Nggih. Kurawa Singkirna ndak gawe rame. Yo. Waduh, ndak Kurawa barang ta iki. Tiwas melu toto neng kene menika terakhir iki. Singkirna bisa perang Kudara. Wah, cilaka Ndara Kresna ya. Dangi jagatuk mungu-mungu sapu caing wukir marbak bangsu mirat keneng soroting surya mikolan gunung-gunung mugi-mugi sedaya manggihya wilujeng ning sambikala nampi berkahing Gusti.
slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap. Kula nyuwun pangestunipun saged ngrembakaken budaya lan seni ingkang adiluhung menika sura sudra janing kang ratsuh brastha tapi kula Darmastuti rahayu samya makarya rahayu samya pinanggendra.